Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Selamat pagi guys, mumpung semangat ijek pagi, Mbak Isma arep resik-resik genteng ngersiki rak piring dapur guys. Ben gak jegegek kabeh ning gone kene lho. Iki ape tak adai piringnya ben gak metu kabeh ya pemirsa. Tak ringkesane wong mangan wong loro ae mbek Dik Peri dadine yo piringe loro ae mbek atom-atom. Kali iki Mbak Isma ape tak kresekane tidak keduan kok didekek nang kamar tengah kono pemirsa. Tak dipuki. Nah, dadi dilebokno kresekane. Iki nek mangkok piring. Mangkok piring terus atom ini kita pisahno guys. Iki anggar untuk bancaan tak kelompokno dadi sakmene kae. Ini dijegegek ning kabeh metu kabeh. Oh. Pemirsa. Semeneh bancaan wis rasa bingung. Tumbas sadah iki jek apik-apik yo tak urusi tak umbahi pemirsa. Jadi disimpen ae sak tumpuk ngene iki. Jadi kresek neh ya pemirsa. Oh. Iki ember. Mbak iki pirang-pirang lho. Iki yo jek enek-enek. Sing metu ki sing perlu-perlu wae. Jek enek-enek wae. Ember. Ini iki. Wangkul. Ini iki disinggahno ae. Iki dienggo nek ngirim-ngirim. Ngirim sapa? Ngirim nek ning sawah-sawah ngono lho. Kan ombo pemirsa iki dhisik awe Mak Damis. Abang ijo iki awe Mak Damis. Ketoke 5 apa apa. Mbak Isma yo lali. Oh, kayak ngene rupane. 5 apa pemirsa. Bakal tak simpen diumbah dhisik busuk. Iku temok tak golek sijine kapalan beras iki duwe yo mok loro tok. Iya kok randu. Sing kirane gak kanggo tak dekeki. Kono. Oh, iya kok randu. Iya no, nang gua ada nek enek. Iki ben kalong. Ben ringkes. Atau kumpulno loro ae. Iki wakeh. Yo perlu disinggahno. Nek ngabol ben kene ae. Bakul penting. Topine Mbak Isma iki. Tak umbahi tak goleki yang ngarepene sawah iki kan. Dendang iki yo penting. Saya kayak kono. Kene kabeh iki terus debuan iki pemirsa. Soale ora apa jenenge? Ora bungkusan plastik. Jane tuku ngono-ngono ka lho. Apa? Gipet.
Pak Riko ki takon tuku gipet kan kena tinggu ada bermanfaat, kena nggo TV, kena tinggu gerabah, kena tinggu baju, sore gerabah dhuwur tengah TV, malah tuku lemari lambi ae padahal wis duwe lemari sini jero kamar kuwi pemirsa wae bae. Cuma tuh kono gipet tak kena tinggu ada ngene iki piring. Wis sampeyan ndek rezeki tumbas nek ya ora apa-apa tapi ki kan gombal tok kan ngene iki perabotan iki ora enek adahi pemirsa. Engko nek dikek plastik iki ya mesong rapi so dibuat wae. Oh, lho. Enek tempat makan, kotak. Soalnya iki tak tokno kok nek Mbak Isma masak bingung golek ya ada sing kirane ki kanggo dilebokno kono ya pemirsa. Iya. Iki nek itu sego, iki nek tutupe untuk bansaan. Ngene iki lho, pertamane Mbak Isma ngaji komen ngene iki. Ngene iki kena ora pelet pemirsa. Nek sing putih ki stainless ketoke apik pengkon tapi malah pelet garing ae nasike nek dimasak. Nek ngene iki malah gak pengen tuku sing cilik sak liter lho. Mbak Deni dodol pemirsa, hargane 140 nek iso. Wah, tutupnya nyempit-nyempit. Ini tinggal ada sego ya kena lho. Jadi perlu. Jadi ini tak tokno guys. Soalnya ngundang guys. Wes, tapi ya coba. Diumban di sini dewe ini bakal simpen wis dicuci yo soalnya soalnya kotor ini ngewe agar-agar ini matanya yuk puding ini ngewe agar-agar kayak ini matanya jaluk kan boleh ada ini ya rene matang ini singkirno ini piring ambil guys. Mampu apik jane kene kerduse. Ada ya kowe. Tas iki juga popo. Belanja bingung kalau ada. Nek gua ada sambel. Ini mesti rusak soalnya gelasnya wae jadi malam resek kacangnya guys stok engkas jadi ini pakai
mangkok, terus gue ada gelas. Kalau cek sak nak gelas e. Piring gue tak longi dhuwur iki. Piringnya wis 1 2 lalu papat ae papat. Soalnya gue diombahi. Lanjut guys, aduh ki mau ngubah bak iki enek 5 tak umbah sing elek sing mbah guys, kita tak simpen ki anyar-anyar ki nek untuk THR-an ape bodo blonjo untuk bak dadine wakeh guys bak iki tak pindah ning ngene. Jenenge wong ya tambatan apa ngene iki nek tuku kopi mesti tak kelompokno dhisik angke tuku sing adaan 10.000 ki untuk gelas 1 apa ini golek ning kono wah kok masalahnya kan musik guys, jadi bentane gede ini ambil iki lho sing ngene iya rasa kek merai ora jadi bingung kok ande begini ngene ambiring lho kotak-kotakane sing ngene wis pemirsa iki cek isae sak ngono kae oh ringkes karek iki tok gelas iki tak longane sing apik-apik ki lho kok metu kabeh undangan iki kae yo hadiah dadi nganten pemirsa nek sing adu gelas ngene iki oh di sini papat kabeh ngene atom ae lho kingkir iki mbek atom-atom kae kok tak ringkes ae iki awe kok kerjaane Pak Riko ketiga di lali nah ngene atom ae sing iki disinggah ayo nek jenenge telur wis singgahno atom bak petak ning kono ditotong nek musik sak-sak engko dijono rosok oh kucing iki nunggoni oh karek iki dhuwure tak ringkesi dadi ora mlungkruh ngono guys engko disinggahno kabeh lho ape tak isa-isik sing kotor lho kae bake sing wis resik kae nek 4 5 iki kok disinggahno pemirsa yo karek mau iki tok wis ringkes karek sithik tok ning kene yo gek enek bake wis tak ringkesi guys oh wis resik sithik tok iki wis kalong piringe wis karek iki tok 1 2 3 4 5 atom iki oke oh untuk sak-sak kok dijono rasa resik wis selesai tak lanjut ngisi banyu guys
umbah-umbah lho wis resik bersih. Oh wis resik kabeh. Oh wis dienek bake sini kene. Oh wis gak ada, wis rambung berungkuh, wis kalong guys. Temane kali iki resik terus didesak ijo rosok.